Novia. Asal iso disendekne. Dilesek ndak kena to, Mas? Ndak kena, wis ben kono. Ya ampun, kemana dilian ngene ya? Iya. Penombe. Selamat datang para tamu hadirin semuanya, nggih. Mas opo wis lali sliramu? Dek semangat karo aku. Anjen wis suwe ra tau ketemu. Wis semestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jogetan tetep banget karo aku. Tapi ya ngomong kangenmu kangenku. Bali eling nalika iku. Sampai rasane waktu biyen ucap dhewe ngangat terus eling kancane. Jaman semono yen dolan rame-rame Buya prengkon senengeku. Mas gelangan ting sawah siji sandule kangen tembe kangen iki prasa satindi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari Jaya Baru Audio, terima kasih. Mary. Mas opo wis lali sliramu?
Oh, kangen. Aku iso krungu ngomong aku Iya langsung. mas. Lah itu kan semboyanku tuh mas. Iya semboyan slogan ciri khas Iyalah. Mary. Iya. Luar biasa terima kasih Mary. Setunggal